saking Tanjung Sari kang kapimpin Bapak Lomo. Mahardikeng tias ing kamardikan. Rahayu, rahayu ingkang samiya pinanggih. Nugroho mewaseh wilasaning Gusti mugi tansah kasarira dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu. Sarta sugeng pepanggihan kalian kula warga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala. Ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol. Kanthi alamat Desa Tanjung Sari Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati Bumi Menatani. Sasampunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Minangkani pamundutan keparenga ing dalu menika kula warga ageng Wahyu Manggala badhe nyegahaken cariyos ingkang mawi ira-iraan. Serial Mahesa Jenar, seri perangan Haryo Saloka Tanding. Dalang sarta pendapuk katindakan Roko Mas Anom Suharyanto. Dewan Sutradara katindakan Roko Mas Aji Soko. Asisten Sutradara dipun tindakan Dimas Eko Pranoto. Pangeprak katindakan Bapak Suhardi Wondene Pranoto Pakliran. Dipun tindakan Bapak Yoga Sakonco. Tata dekorasi katindakan anak Mas Samuel Sutarto. Teknis tata lampu katindakan Dimas Budiono Batak. Lekting katindakan Dimas Ladu Aldiansah. Wondene Pangrengga Busono. Katindakan Dimas Agus Wijanarko. Binarung ungling Gongso Madularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo. Kanthi pangli ing Swarawati utawi Pesinden dipun tindakan Ibu Suparyana sarta Ibu Kuntari. Pranoto gendeng katindakan Dimas Hadi Prayitno. Wondene Wiraswara katindakan Bapak Miranda saha Dimas Bagus Edi Mahesa. Musik campursari dipun tindakan Dimas Ari Semprul, Roko Mas Edi Watono sarta Dimas Udin Galdowo. Pagelaran Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala dipun sengkuyung WM Audio. Ingkang dipun pangersani Roko Mas Gentong Kawa. Wondene para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika.
Sepisan gambaraken wonten ing Kasultanan Bintoro Demak. Sultan Trenggono ing dalu menika dipun paragani Raka Mas Anom Suharyanto. Tumenggung Prabu Semi katindakan Raka Mas Judek Prakoso. Ratu Kambang dipun tindakan Nimas Diah Maharani. Wondene pasing-singan katindakan Adimas Kipli Santoso. Salajengipun gambaraken wonten ing perdikan Banyu Biru. Ki Ageng Gajah Suro ing dalu menika katindakan Raka Mas Andi Suratming. Nyai Gajah Suro kaparagani Mbak Ayu Sri Poncowati. Haryo Saloko dipun paragani Adimas Eko Pranoto. Endang Widuri kaparagani Nimas Menik Widyawati. Roro Wilis dipun tindakaken Nimas Tata Wulandari. Bantaran kaparagani Adimas Kundi Asmoro. Wondene para bebau. Karameaken para seniman Bagus Wahyu Manggolo. Salajengipun gambaraken wonten ing pamingit. Ki Ageng Lembusara dipun paragani Raka Mas Dedek Wibisana. Nyai Lembusara kaparagani Nimas Puput Jarmiati. Sawung Sari katindaken Raka Mas Andi Prastyo. Galunggung dipun tindakaken Adimas Abi Orojali. Karebet Joko Tingkir ing dalu menika kaparagani Adimas Bagong Sutrisno. Mahesa Jenar katindakan Raka Mas Aji Soko. Ki Ageng Kebo Kanigoro dipun paragani Bapak Begek Ari Warsito. Wondene Bugel Kaliki katindakan Adimas Sabar Sugianto. Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami. Katindakan trio pelawak Wahyu Manggolo. Cak Sendor, Cak Sariman, Adimas Rokim sarta Bapak Mogol. Mban katindakan Siciu Arum Somplak. Kabiyantu Siswak Indah Kalola. Mekaten kala wau para kadang budaya Sutrisno. Menggah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Kita sagotrah kulawarga ageng Wahyu Manggolo namung ngaturi sugeng lenggah. Sarta sugeng amriksaning ngantos titi purnaning pagelaran. Lun lun.
samar pamoring sukma sinukmaya winaywenga sinimpen ta langeng kalbu pambukan ning warana tarlen saking layap liaping loyo pindha pesating supana sumo suping rasa jati Trenggono Sugaro nggonmu mempeng semedi Trenggono Sugaro Trenggono pawongan teng mawa singklep wani ganggu gawe nggonku lagi meminta marang mesaning Gusti teng akar jagat sapa ora usah kowe dadak pengen mangerteni sapa sak tenene aku sing baku tembungku rungokne mendung tumiung sak dhuwure kraton Demak Bintoro kuwi ora bedane Pendhop Agung Demak Bintoro sing katon peteng jejet lelimengan wong karono saka tumindak lan pakar timu Trenggono pawongan kowe bisa ngucap keng kaya ngono mau dasar apa dasare maton kowe pengayoman teng ora adil wicaksana gajah soro kang ora duweni kalumputan ana ing Kasultanan Demak Bintoro kok papan ke ana ing Pakunjaran kowe bisa kondhoke kaya ngono mesti wae yo mung kegawa uwale bintuah ing Kasultanan Demak Bintoro ora ana liya naga sastra sabuk inten sawangan yen kaya ngono gedhe cilik aku bisa ndak kuwa marang kowe yen ento keng gawe geger Kasultanan Bintoro Demak dudu sapa-sapa nanging kok gandiku mergo pusaka bentuah ing Bintoro Demak kene naga sastra sabuk inten
wis ana pengarepanku. Bener, iki dina tak suwe. Ora bisa. Bintua Naga Sasra Sabuk Inten bisa bali ing Kasultanan Demak Bintara. Lamun besok wis ana pangamuke. Kebon Tanu Banyu Biru. Kebon Tanu Banyu Biru. Mejanane temen sapa? Yen kaya ngono ki narep. Jroning atiku yen to sak temene kakang gajah Sura ora bar gelutut tumrap Kasultan Bintara. Ya. Panjenenganku bakal nyuwun pangapura kelawan kakang Gajah Sura kanthi ngluwari saka sajroning pakunjaran. Prajurit, tumuju nyang pakunjaran luwarana kakang Gajah Sura. Kalistraken jawah Kanjeng. Monggo kakang Ageng Gajah Sura, kula aturi lenggah. Sampun pun parang. Ampun wonten ngandhap kula aturi lenggah. Mangestokaken dawuh sami. Kakang Ageng Gajah Sura, Katimbalan dawuh dalem Kanjeng. mestinipun tuwuh tandha pitakon jalaran dereng titiwancinipun kakang Ageng Gajah Sura keluar saking pakunjaran nanging dinten menika kula ngersakaken kakang Ageng Gajah Sura ngadhep wonten ngersa. Panjenipun kados ngaten Kanjeng Sultan. Ingkang abdi Gajah Solo nampi pidana saking kersa dalem pun papanaken wonten ing pakunjaran dadak wonten salah satunggaling ndara prajurit supados kula marak sepuh wonten ngersa panjenengan menapa badhe dipun tambahi ngen kula mapan wonten ing pakunjaran Kanjeng. Kabar pisan mboten, Kang. Malah kaporo. Kula ngersakaken kakang Ageng Gajah Sura ngadhep wonten ngersa kula sepisan. Kula badhe nyuwun pangapura dhateng ngersanipun kakang Ageng Gajah Sura. Kanjeng Sultan Trenggana boten lepat. Ingkang lepat menika ingkang abdi Gajah Sura Kanjeng. Kula ingkang lepat jalaran sampun midana kakang Ageng Gajah Sura. Sampun ndakwa dumateng ndika kakang Ageng. Awit icalipun bentuah ing Bintara Demak Kyai Naga Sasra Sabuk Inten. Inggih ngangka kalih. Wiwit dinten menika kula atas nama pangarsa wonten ing Bintara Demak ngluwari pidananipun kakang Ageng Gajah Sura sakmenika uwal saking Kanjeng Sultan. Kanjeng Sultan Trenggana jimat pepunden kula. kakang Gajah Sura. Kula maos matur suwun sanget saking kawicaksanipun Kanjeng Sultan Trenggana. Nanging nuwun sewu Kanjeng. Kula sampun kaluwaran saking pakunjaran nanging perkawis pusaka dalem kekalih Naga Sasra Sabuk Inten dereng wangsul wonten ing plangkanipun Kanjeng. Panjenipun dereng nanging kula ngertos sinten pawongan ingkang nyidroke Naga Sasra Sabuk Inten. Pramila ing mriki kula ngluwari dumateng ndika kakang Ageng Gajah Sura. Matur sembah nuwun suwun. Pramila kakang Ageng Iji selak dipun rantos kula warga wonten ing Banyu Biru. Mboten ateges kula nundung dhateng kakang Ageng Gajah Sura. Nanging kersa ndika enggal-enggal kondur wonten ing Banyu Biru malah kapara. Kangge panebusing dosa kula badhe nganteni sak
bergadaning prajurit saking Bintara Dembak nderekaken tindakipun Kakang Ageng Gajah Sora tumuju wonten ing bumi perdikan Banyuwangi. Menawi tetela kados ngaten. Namung ingkang abdi Gajah Sora wedal sak menika pareng nyuwun pamit badhe wangsul wonten ing dusun Banyu Biru Kanjeng. Nderekaken Kakang. Pareng nyuwun pamit. Niki ngatos-atos Niki cuma plong jroning penggal. Sause panjenengan wis bisa ngluwari Kakang Ageng Gajah Sora. Keng dadi tandha pitakon. Sapa menungso keng mawa sesimplon? Keng wani nggawa kenaga sasra sapunika. Ya. Bakal ndak bacutake nggonku. Nyuwun pituduh ana ngersane Gusti keng akar jagat. supaya tambah prigelan wases anggonmu ulah gegladen iku. Iya kan. Sing hati-hati ya. Cuk. Ojo banter-banter. Ya. Ojo banter-banter. Anggap bae musuhmu. Ayo. Nanging lamun to saben dina kowe gelem sinau ngenani oleh Bilaraga. Sithik mboko sithik mengko saya wasis, saya pinter lan saya terampil. Endang. Kakak, Mergo ning papan kene anane mung aku lan kowe. Aku pengen jajal aji lebur seketi sing dilunturke lawan Eyang Suradipayana kawan aku. Rasa kuwi coba sawangen watu kang gedhe kae. Bakal tak tamani aji lebur seketi. iya. Bakal tak sawang tak mati. Coba sawang. Jangan lebur seketi. Watu sing gedene koyo anak kae. Sak nalika ajur sak palang-palang. Apa meneh? Sing kok tampane aji. Apa meneh lamake menungso lumrah. Apa kowe ora pengin kaya ngono kae? Ya mesti wae aku pengen, Kak. Pengin. Ayo. Yen ngono, aku kok bakal jajal aji lebur seketi. Ayo dicoba ditamake ning wit kae. Ayo, Kakak. Sing hati-hati. Muga wae bisa ya, Kak. Kudu Ya. eneng lan ening. Iya. Aduh, Kakak. Kok malah ora bisa? Aku ngerti kok. Karepmu ki mung pengen tak gendong. Ora sah ngono. Aku ngerti lho, Ndak. Sakwise kowe lan aku nyambung tresno. Ya ancen kaya ngene iki kahananku. Bapakku lagi wae nampa idono ana ing Kasultanan Demak Bintara. Atiku saben dina mung linglung. Atiku saben dina mung kasebat. Ora ana sing bisa nglipur atiku sing lagi wae sepi. Mung kejaba aku cedhak lawan kowe ndang iki. Wontenan kabeh pangucape sampean kuwi, Kakak. Endang, Heeh. tak rewangi bobote kaya ngene iki. Iki mung gegayuhanku muga-muga aku lan kowe sakjroning nyambung katresnan. Besoke bisa urip bebrayan kang sesifat jejodohan. Selawase wong loro
ora ana sing bisa misahke mung kejaba malaikat Samburnyawa. Yen ngono nyata tresna ning sampean kelawan aku pi lahir batin kan. Apa isih mangu-mangu kamun tresnaku lahir sing batin kelawan. Yen ngono tenane ora beda karo sing tak rasake. Yen ku rasake Yen aku kelawan sampean sing gak aku tresnani sing ora sing tak tresnane sampean kok dhewe kelawan wong wadon. Padha tak upamake sampean kelawan aku kan. Lamun sampean muni dalake. Jangan mekane kan bedane lawan aku. Kebasan mlebunan ngonteni ambekan. Sing masuk sajroning surga. Iki tak pendak antara kita lamun to sing disahke. Tanpa guna urip ning jagat sesrawan yen paman bisa urip sinanding lawan kowe. Ya kaya ngene iki sing apa. Kapan ono kalodhangan antara kowe lan aku bisa satu jago lan ngandhake jembuk marang isen-isene atine dhewe. Mustikaning para priya katresnan kumpung turi kok sawiji wanita sajroning atine timbang ono katresnan pindane koyo dene kembang mawar sing lagi kandhane kan karo akeh kembang sing pengen nanging rahayune tampamake aku sing semung sawiji mung pengen nyecep madu katresnan gelang alit ana tekan ana brantap ning imbang ana pasan ati kula bisa digambarke lamun aku esah yo kaya ngene iki baik apa urip kono lamun aku ora bisa sinanding lawan sing aku tumekaning pati dan iki sumpah lan prasetyaku kang tak tujukke kelawanku gegah
ajeng ndang muloso kuwi. Kowe lan aku kudu njaga tresnane suwang-suwang supaya ora bakal kagiwang. Cilaka dan cilaka den. Yo aso dhisik ambekane ditata supaya kringete sampean ora deleweran. Lek gantaran, Nggih den. kok sampean ngandhake lamun to cilaka-cilakane mapan ana ing ngendi? Cilaka den geger gember ewer-ewer den teng Jawi. Banyu biru geger. Nggih, Banjur sing jalari apa ana omah sing kobong. sanes den. Angin puting biyung, Sanes. banjur pengamuke kewan sing galak. Nggih mboten den. Yen kabeh ora mau banjur apa sing jalari geger ana ing bumi merdikan banyu biru. Cilaka den. Wonten banyu biru menika wonten salah satunggalipun pawongan ingkang mawi singklot den. Ana pawongan sing nggo singlon. Leres. Karepe kepiye? Pawongan menika sepisan nyuwun bumi merdikan banyu biru den. Jaluk bumi merdikan banyu biru. Nggih. Kaping kalipun pawongan menika nyuwun katresnan panjenengane Endang Widuri den. Jaluk calon bojoku Endang Widuri. Nggih den. Apa sekirane para dogolan bebawa ora kuwowo ngendarat patrapet pawongan mau? Sampun den nanging pawongan menika sekti den. Endang, kowe calon bojoku. Sumpahku lamun to aku ora urip bebarengan karo kowe, tak enteng pati. Bumi merdikan banyu biru iki dalbetku sakku. Mulsa kuwi lek gantaran aku njaluk tulung kelawan kowe. Para dogolan bebau-bebau kae klumpuke. Melu aku metuki pawongan sing nggo topeng mau. Nggih den monggo. Kono cepat. Ayo ndang aku. Banyu biru geger. Ono pawongan sing nganggo singlon. Iki tenan apa ora? Tenan. Gawe rusak ana ing jabaning banyu biru. Iki sekirane para dogol-dogol iki sing wis siaga cepak-cepak uga rampen pedang panah. Siapa kabeh, Tombak. Siapa kabeh, siapa. Engko ngono, ayo dibalake wong sing nganggo singlon kuwi. Ayo. Para bebau. Siaga makarya. Sapa? Sapa? Ngesti Sanjata lumaksana magita kita. Tanjo! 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 Ojo dikangelan. Ayo. Ya dibalik sing balekno. Ojo!
jane lek bantaran ana pawongan sing nggo topeng barangamu ana kan sak njabane desa Banyuwangi. Apa kowe ngerti kumlibate pawongan siji? Siji wae aku ora meneng. Ora mengerteni siji-sijine pawongan. Lamun toko mingkrong ana pangkang. Yen pancen kepawongan sing jaduk meduna ning papan kene tak enteni. Meduna. Aryo Saloko. Uyumu pindane kaya dene manuk gagak sing lagi ngakak. Tenane tuh rasa pitakon sak jeneng atiku. Ayo takon apa bakal tak wangsuli. Apa mula bukane kok nganti gawe geger ana ngladan bumi Merdekan Banyuwangi kamangka rumangsaku. Aku durung nate wanuh. Apa meneh aku duwe perkara kelawan kowe tenane kowe sapa wae? Saluk. Tenane kowe duwe utang kelawan aku. Yen pancen aku duwe utang. Piro cacahe bondo donya enggal-enggal kondo. Mbok menawa kok aku bisa menehi utangku. Para golongan ireng padha mati. Ora ana liya sing mateni. Eyang Suradipa yana mongko. Kowe titis sing Suradipa yana. Mula aku kandha kelawan kowe, tak anggep kowe diutang kelawan aku. Nanging kowe rasa kuwatir. Bisa utangmu lunas kelawan aku, nanging Banyu Biru kudu kok pasrahke kelawan aku. Ana imbohe indang widuri pasrahke kelawan aku. Mingkem lademu kowe menungso sing mau singkok. Lanyo-lanyo pangucapmu pengen duweni kalawan aku. Iya. Ngerti para umatmu wae ora. Mengke nak katresnane Kakang Haryo Saloko ora bakal tak perang kalawanku. Nek ngono kelakon tak pisahke katresnanmu kelawan Haryo Saloko. Oh yen ora pawongan iki bakal ngerti sapa satrene Haryo Saloko. Mati! Ayo Binda. Tak panik kalau jangan.
Kira ono kodo ae. Lho iki variasi, Mas. Apa? Potongan 2006 iki lho ngene. Kira kodo. Apa?
Mas. Buntut. Enak itu enak. Enak. Enak apa? Enak apa? Enggak toh. Ora umbas. Ora umbas. Gitu. Ya aku ora mbok gede. Aja lho. Apa ora padha balane? Aku kono kene. Aja. Iso iku guri. Kancane lho, Pak. Kancane ning isor. Rasane. Telo iku, goblok. Iya. Heh. Pe.